Trimadya Candra Etang kalenggan menika negari Ngamarta kados dene nampi ulahipun Jawata. Awit kawontenanipun negari Ngamarta kalenggan menika persasat remeng remu sorotipun kados layu Koko Prabu. Negari Ngamarta ingkang rumiyin tentrem sapunika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kondang nanging sapunika malah kebak ing reh prihatin lan penandang. Kejawi ketaman pagebluk mayangkara nanging ugi kathah prahara ingkang nuwuhaken mapinten-pinten bebanten inggih kurban bondo donya inggih nyawa satemah para kawula pating jerit reyungan menika ingkang sepisan ingkang kaping kalih wonten lelampahan kados mekaten Koko Prabu ing Ndarawati inggih Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pinangka dados pengesuhipun utawi kusiripun para kadang Pandhawa malah sampun sawetawis wanci boten rawuh ing negari Ngamarta. Semanten ugi Kakang Sumarbadranaya ingkang ugi pinangka dados pamomong para kadang Pandhawa sampun sawetawis wedal ugi boten seba caos Koko Prabu. Inggih perkawis menika ingkang sanget dadosaken jibeg bebek ing manah kula. Pramila Koko Prabu rening sawetawis wanci Koko Prabu Sri Bathara Kresna dereng kepareng rawuh saking panginten kula inggih namung paduka Koko Prabu Mandura ingkang kula anggep pinangka dados wakilipun Koko Prabu Kresna ingkang mekaten kepareng oparing sabda tama mrih dados pajaring lelampahan menika Koko Prabu ing Mandura. Jagat mangestu wayah Brara jagat. Sabdanipun Nyai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca. Nanging Nyai tumrap kula menika malah kepasan yudha katujuh kinu. Tegesipun kaleresan. Menapa daruranipun mekaten Koko Prabu? Inggih. Krana Nyai Prabu Puntakala wau ngendika bilih sampun sawetawis wanci Nyai Prabu Kresna malah dereng rawuh wonten negari Ngamarta. Lah sejatosipun prapanipun ingkang raka ing Mandura menika malah ugi badhe wewarta dhateng paduka Yai. Badhe paring kabar babagan menapa Koko Prabu. Lho. Menapa Yai Prabu dereng pirsa? Rikalenggan menika Yai Kresna sawetawis wonten pundi? Inggih dereng Koko Prabu. Lah menika kula caosi prisa Kyai. Bilih sampun sawetawis wanci, Kyai Kresna samenika malah mapan utawi lenggah wonten Karang Kadempel. Pramila boten nama mokal menawi Kyai Kresna dereng saged rawuh wonten negari Ngamarta. Kalebet Kakang Semar inggih boten seba caos. Krana inggih nembe kedayowan Kyai Kresna niku lan mbok menawi Kyai Kresna wonten Karang Kadempel menika namung badhe nyengkuyung dhateng gegayoanipun Semar. Satemah Kyai Kresna klepian lan lirwa dhateng jejibahanipun minangka dados pengayoman lan kusiripun putra para kadang Pandhawa. Menika Kyai. Lah menapa Kyai Punta dereng prisa utawi mboten dipun tarosi bab gegayoanipun Kakang Semar? Inggih dereng Koko Prabu. Kakang Semar gadah gegayuhan punapa? Wah lah dalah Yai. Kakang Semar ing rikalenggan menika gadah gegayuhan badhe bangun kayangan. Pramila lajeng dipun sengkuyung kalian Kresna menika. Wah, Baladewa kakangku. Kepareng aku sumlatur. Yo. Dimas Werkudara napa? Aku tak takon. Semar kok bakal bangun kayangan kuwi sing mbok karepke kepiye? Lah ya kuwi. Pun Kakang dhewe ya gumun. Nganti tekan saiki isih tuwuh tandha pitakonan, Semar kok malah bangun kayangan ki mengko karep sing kepiye? Umpama to bangun kayangan banjur kayangan ngendi sing bakal dibangun? Merga kayangan kuwi werna-werna. Moko kayangan kuwi papane para dewa, tur manggone ya ora ana ning Marcapada. Umpamane Semar bakal bangun kayangan
yen manut wawasane Baladewa kakangku. Wah, kuwi bener apa salah? Loh, berkat pakardine Semar kuwi mau genah yen to luput. Kok Baladewa kakangku iso ngluputke? Dasare apa? Werkudara. Pun kakang wis ngendika ing ngarep yen to kayangan kuwi papane para dewa. Tur ya wis duwe jeneng dhewe-dhewe umpamane. Kayangan Suralaya, ya kayangan Jonggreng Saloka, kayangan Kaendran, kayangan Nguntara Segara, kayangan Suduk Pangudal-udal lan sak panunggalane. Mula yen Semar bakal bangun kayangan kuwi tak anggap luput gedhe, luput gedhe. Lupute nggon ngendi? Lupute merga Semar wani nyahak wewenange ratu-ratune para dewa ing kayangan. Ya kowe pukulun Bathara Guru. Dadi umpama bangun kudune sing menang bangun ya pukulun Bathara Guru. Nek tumrapaku perkara iki ditelusur luwih dhisik aja grusah-grusu mundhak kesluru dalan buntu. Lan aja nganti awake dhewe malah dadi glora-gleru karo Semar. Ya nek sing dikarepke Semar bakal bangun kayangan kuwi kaya sing dikarepke Baladewa kakangku. Lah nek dudu kepiye? Mula perkara iki awake dhewe kudu pratitis. Lan yen pancen ancas lan gegayuhane Semar kuwi tumuju marang kautaman kang migunani kanggo bebrayan agung. Wah, awake dhewe kudu sabiyantu. Lho. Lah kok malah arep dibantu kuwi kepiye to? Semar bakal bangun kayangan kuwi genah yen luput. Lah kok malah arep tok bantu kuwi kepiye? Durung karuan luput. Wong kuwi aja gampang nibake Cubriya, kudu ditelusur, ditaliti dhisik. Nek pancen Semar ancase becik kudu dibantu sautuhe. Ya sakaremu, sakaremu. Mengko dibuktekke wae, mengko dibuktekke. Yai. Yai Punta, Koko Prabu kados pundi? Sampun. Babakan Semar badhe mbangun kayangan mangke dipun rembak malih. Lah samenika ngrembak babakan negari Ngamarta. Ingkang kados kenging molak utawi nandhang pagebluk. Inggih cumadung dawuh kados pundi Koko Prabu? Yai. Kula menika kadang sepuh. Dasaripun kula inggih pun tuwa, wong tuwa menika kedah saged kangge gondelan. Ampun ngantos mrucut saking tembung tutur, uwur lan sembur. Pramila senajan kucem-kucem dipun rawuhi, mrica kecut sauni-unine kula badhe matur. Mbok menawi dados rana amberat pagebluk ingkang nimbrung ing negari Ngamarta, Yai, Yai Punta. Inggih Koko Prabu. Keparenga paring dawuh, Yai. Wontenipun ruhara prahara kang lan kawontenan ingkang kebak kengken prihatin ingkang tumempu ing negari Ngamarta menika yen saking wawasan kula menika sejatosipun mujudaken pepenget utawi pepeling saking Gusti ingkang nyipta jagat ngemutaken dhateng para warga ing Ngamarta utaminipun para Pandhawa supados purun awas diri lan dandani dhateng pakarti. Nuwun sewu Yai, nuwun sewu. Kula mangertos bilih warga agung negari Ngamarta menika kebangetan anggenipun dewa-dewaaken dhateng pusaka inggih menika Kyai Jimat Jamus Kalimasada payung tunggul naga lan tumbak Gorawelang menika kesangeten nggone mundi-mundi nganti padha lali dhateng Panembah Jati ngiwakake nggone bekti marang Gusti merga padha nyembah kalian wujudipun pusaka ingkang dipun aji-aji kalian tiyang Ngamarta. Nyuwun pangapunten menika klentu klip lepat Yai lepat. Lan dosa ingkang boten saged pikantuk pangapura saking Gusti menika menawi ngantos mlengos saking Panembah Jati lajeng nyembah kalian bangsane pusaka, bangsane kayu, watu menika dosa ageng. Lah pramila saking wawasan kula kangge nyirep reretu ingkang nimbrung ing negari Ngamarta prayoginipun Jimat Kalimasada lan pusaka sanesipun menika kedah dipun singkiraken menawi perlu dipun lebur utawi dipun larung kemawon, Yai. Wah, boleh Baladewa kakangku. Piye? Aku sumula atur meneh.
Wis cetha lamun jimat Jamus Kalimasada kuwi paugraning praja dasaring negara lan pepakeming bangsa. Yen nganti mengko para kawula didoke saka Kalimasada apa ora banjur ngrusak marang rasa panunggal lan bubrake rasa kamanungsan. Kuwi Baladewa kakangku. Lah sing kleru ya mapan ana kene iki Werkudara. Gusti Pangeran kira ya wis paring wujuding Wedha Suci ingkang pinangka tuntunaning kajiwan. Jupuk lawan agama kang rinasuk. Yen pancen Pangeran wis paring pranatan lumantar Wedha Suci, kena ngapa kok menungsa gawe tatanan dhewe lumantar wujuding Jamus Kalimasada? Menungsa kuwi ora perlu gawe aturan. Krana pernatan sing wis digawe Gusti, menungsa kari nindakake perintah ngedoi marang cegah Koko Prabu Mandura. Keparenga kula sumela atur. Ya, Arjuna kepiye? Warga agung negari Ngamarta menika boten namung dumados saking setunggal agama, nanging pinten-pinten kapitayan menawi namung ginakaken setunggal paugraning agami lan Wedha Suci, tartemtu niki badhe nuwuhaken daredah lan nuwuhaken bab-bab ingkang boten prayogi lan boten sami ngurmati dhateng bedaning agami kula wau Koko Prabu. Lah yen dibedake ngono kuwi mula ayo dipadhake pramila Yai Punta. Menawi pancen Pandhawa kepengin pedhot ingkang nglimputi negari Ngamarta menika enggal sumilak srananipun pusaka Jamus Kalimasada payung tunggul naga lan tumbak krawalang kedah dipun lebur dipun larung mawa wangsul dhateng Panembah Jati lan tuntunaning Wedha Suci. Menika tentu badhe manggih tentrem lan boten badhe eneng-enengan, boten badhe sikut-sikutan kados mekaten mriku. Yai Prabu, sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka goyang lenggahing Sri Nalendra ambek maros ing sang katri gumulung mangrempak katri gumulung mangrempak ing waja Guruda gulureh kakiri-kiri Guruda gulureh kakiri-kiri kumregut makut mangajab. Oh wau to kadang-kadang pengantikanipun ingkang Rakanata Mandura Prabu Baladewa satemah karya legek jroning wardaya Sang Prabu Puntadewa. Nanging caritaning mriku anglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten wardu wong akecoh nginangu durung abang ida dereng mancing pertala kasaru geger Paseban Jawi. Tu menika pisanipun utusan saking Karangka Dempel. Punakawan Petruk Kantong Bolong saha punakawan Bagong Myak sagung para ingkang sumewa dadosaken horeg ing pasewakan. Kanca, ana dayuh. Ana dayuh apa? Ana. Walah lagi ngrungokke aku. Ana dayuh. Ayo minggir. Ya ana dayuh, jaluk dalan.
Sinungwati Sinungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut hambak kanggeng awito denceng-dencengan nganti gawe oreken pasewakan jebul iki suwane Petruk padha kanthi raharja biswanira Petruk kanthung bolong nduk amit pasang kali mantap iki nembung lho duni dening tawang-tawang inggih awit mundi pangestunipun sesembahan kula sinuwun Prabu Punta lulus raharja swan kula mboten manggih alangan setunggal menapa sembah pabekti kula mugi kunjuk sinuwun Yaya Petruk wis ingsun tampa akarya bombong ing tias pangestuning sun wae tampanana inggih sanget anggen kula mundi dadosa jimat aku kok ora dibagake ya Truk ya metu wae Kang kowe iki bak-baki ya nah aku nek ning kene iki wae Truk ya ning kono kuwi wae anteng wah Petruk slamet tekamu inggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng sowan kula bakti kula katur nggih Gus ya tak tampa Petruk esmusu mengko pengawak Bajra banjur ana wigati apa tumuli matura apa pancen sira diutus dening Kakang Semar inggih kepareng matur mbok bilih wonten lepat atur kula mangke nyuwun gunging pangaksami sinuwun ya ora dadi apa Petruk nggih matur nuwun malih-malih menapa sinuwun malih-malih menapa sowan kula menika jane dipun ngangken kalian Bapak Semar Bapak lumantar kula saestu nyuwun pangapunten yen pinten-pinten piswanan niki mboten sebo caos teng negari Ngamarta merga Bapak niku jane sakniki nembe ngempalaken para kawula ing Karang Kadempel sumrambah dhateng para warga ing Ngamarta krana Bapak sakmenika kepengin badhe mbangun kayangan lah niku mongko sampun cetha bilih ingkang ngayomi para kawula Ngamarta menika paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Lah kalenggahan menika paduka sinuwun Punta sakadang Pandhawa katuran supados rawuh wonten ing Karang Kadempel nanging sinuwun Punta anggenipun rawuh supados ngasta kagungan dalem jimat Kalimasada pamrihipun menapa? Supados para kawula niku enget dhateng dasaring praja eling kalian paugraning negara sabab Kalimasada ingkang kaperang dados gangsal inggih menika setunggal bab panembah nomor kalih menika apa ya Ose bab rasa kamanungsan nggih napa mboten ya Petruk ingkang nomor 3 menika aduh lek ku maca ning omahmu apa ya manunggaling bangsa iki menapa mboten iya Petruk nomor 4 utawi nomor 5 menika waduh apa ya kawicaksanan lajeng ingkang nomor gangsal menika inggih Adilwarata lah menika kersanipun Bapak Semar mboten namung diapalke ning bener-bener dihayati lan diamalaken mungguing bebrayan gung sinuwun lan menapa to sebabipun negari Ngamarta menika kok ketaman tintrem lan prihatin
Ketaman Prahara kathah kawula ingkang boten rukun niku merga pun lali kalih jati diri bangsa ingkang nami jimat kalih Masada. Pramila mawantu-wantu panyuwun kula para pepundhen kula Pandhawa katuran ninggal rawuh ingkang kadempel kanthi mundi jimat kalih Masada supados para kawula menika ayem tentrem jenjem krana yen para penggede utawi wakil rakyat kersa rawuh teng isor niku wong cilik niku padha marem estu niku makaten atur kula wonten lepat nyuwun pangapunten wasana mugi dados penggalian lan kula nyadong dawuh pangendikanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo Petruk nang sing gedhe pangapuramu mestine sira wis uninga kalamun kalanggan iki Pasyawakan Agung Kurawan Koko Prabu ing Mandura. Mongko katemben wae ngrembug babagan retu ingkang nempuh ing negara Ngamarta lan manut dawuh pangendikane Koko Prabu Baladewa. Ngamarta bisa sirep saka pageblug lamun para Pandhawa lan kawula Ngamarta gelem nyingkirake pusaka ya kuwi jimat Kalimasada tumbak Karawelang lan payung tunggul naga. Lamun pusaka katelu kuwi disingkirake bakal manggih ayem tentrem Petruk. Pusaka tiga disingkiraken. Lho, disingkiraken pripun? Disirnake. Mboten digadhekke mawon. Menawi digadhekke kula diparingi separo. Ora Petruk. Lho tegese berarti dibuang, dicali, dilebur, dilarung ngaten. Ya mengkono kuwi Petruk. Sing ngendika ngoten niku sinten? Koko Prabu Baladewa. Jane lek ngendika ngoten niku duwe pikiran mboten to? Nuwun sewu lan nyuwun pangapunten mboten kok ateges jenenge wong niku bekti utawi nyembah dhateng pusaka niku mboten. Nanging menika ngurmati dhateng para leluhur kina. Para pahlawan ingkang sampun yasa wujudipun pusaka ingkang endahipun kados makaten lha kok gledhek petele kok mung ngarep dibuang niku nalare pripun jane niku. Gek le mikir iki kepiye ngono lho. Mongko Pandhawa niku riyen le golek ya rekoso lho. Niki pinangka tandha sejarah lho niki. Mongko wong iki yen lali sejarah niku sami mawon kalih lali sumber. Mongko yen lali kalih sumber bakali ketiwasan. Mula jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Jas merah Petruk, nggih jas merah. Menawi jas kuning menika benten melih punan. Ngaten. Nganggo wedha suci Petruk. Mongko Ngamarta niku kapitayane beda-beda. Yen namung ngangge wedha suci siji kira-kira trep napa mboten? Pripun? Mila bab menika kedadipun penggalih. Mangke nek jimat Kalimasada lan pusaka sanesipun badhe paduka caosaken dhateng Sinuwun Mandura. Ya yen niki Ratu Mandura asli. Niki nek gadungan pripun nek palsu? Pripun ora? Soale nek jaman sakniki niku sulap niku kathah. Sakniki nek mobil penyok niku diketok magic. Pun saged kathah magic lho sakniki. Magic kuwi apa Petruk? Magic niku sulapan utawi atraksi. Sakniki enten lho teng online ngaten niku sing jual topeng wujud manusia. Niku bahaya niku. Niku jenenge magic. Iya Petruk. Mengke kurang bejane malah Kalimasada terus didol digadhekke kepiye jal? Pripun? Mongko riyen pun ate digadhekke to? Petruk ora ngawur, mboten guyon sithik wae kok. Kau nek kejem-kejem ki. Niki lho anteng sing jak guyon wae anteng kok. Jenengan omong wae. Masake mangsa. Kau ngono wae. Mergo ngerti nek kringkiane Pandhawa niku mapaning jimat Kalimasada niku. Ngati-ati ngatos-atos waton Prabu Puntaweswara ngastu Kalimasada Ngamarta gari ngrubuhke. Napa mboten bebayani niki mengke?
Mila wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Gandeng Jewat Kalimasada menika paugraning negari. Mulane ana wong sing arep nyirnake lambok dewa mudhun to wis. Lambok Ratu Mandura sisan nek wani garusiku nek wani arep nyirnake Kalimasada rawe-rawe rantas malang-malang putung tetep ajeng kula tabrak. Kula wonten dawuh saking jagat parasmane jajalan iblis lanat. Aku wis graito Pasawakan Agung sing wibawa kaya ngene. Janji ketekan dagelan elek kaya ngene iki. Nggih nyuwun ngapunten nggih. Ngadeg. Bakale mesti bubrah kabeh burahe. Menawa Petruk. Kowe nek ora ngerti tak kandhani yo. Yen para kawula ngamarta padha nyembah marang Jembat Kalimasada kuwi dadi dosa. Dosa sing ora oleh pangapura. Mangke riyen nuwun sewu. Sing nyembah kalih Kalimasada niku sinten? Sing nyembah niku sinten? Panjenengan mesti nganggep yen to wong ngamarta niku do musyrik, ngaten to? Nuwun sewu lho, nuwun sewu. Musyrik niku werdine napa? Jenengan prisa napa mboten? Musyrik niku mboten terletak dari perilaku dan bendanya. Tapi terletak pada pikiran orang itu sendiri. Tegese musyrik lan boten niku sing iso ngarani ya sing nglakoni. Wong liya nyawang boten saged biji. Ning nyatane kabeh wong do ngaji-aji Kalimasada. Nyatane kaya ngono kuwi, anane ngaji niku merga paugraning negara. Aku tetep sabar lho niki. Kula tetep sabar lho niki. Yasane para leluhur lan para pahlawan. Nah kowe bapakmu Petruk Semar gone ngreka-reka nglumpukke wong pirang-pirang bakal darbe sedya bangun kayangan kuwi karepe piye? Karepe kepiye? Apa Semar ki ora noleh karo githoke ing atase wong kere batur gedebal 17 kok arep bangun kayangan kuwi padha karo cebol gayuh. Gayuh. Ah lali to. Lali. Nganu kula sinuwun atus-atus lho niki mengke nek gadungan barang mengke nek palsu nek magic iki kados nganu kedah taliti surtiti ngati-ati duga prayoga digawa ampun aja kaya bocah cilik kowe omongan apa kowe mboten kuwi Semar ki mung wong kere tak andani Semar ki wong kere wae dipangan angel paradene arep bangun kayangan ki Semar kuwi duwe pikiran apa ora ganti personil bro salin bubuane bol Prabu Bol lho bol ki sapa lah jenengmu ki sapa jenengmu Prabu Baladewa to diundang bol kok nesu ya nek ra ngono kuwi jenenge jangkar karo ratu ninggal tata krama ora ngajeni lho sampean ya ora ngajeni kok sampean ya ora ngajeni karo aku nuwun sewu pancen sampean ratu ning ratu ra nek apa jenenge ra ning Mandura ha to lemu dadi ratu nek teng mriki padha-padha daya padha-padha oleh wedang segelas kowe kok kemaki lho sampean wis wani ngelek Bapak Semar ki mung wong kere wong mung batur gedibal 17 lho perkara sampean ngelek aku ki ora apa mung ngelek Petruk karo Bagong ki ora masalah monggo ning nek wis wani ngelek Bapak Bagong sing ora trima Petruk barang jane ora trima ning ora wani arep dikepiye wae senadyan Semar ki wujude elok ning bapak ki sing wis ngukir jiwa ragaku mula wajib tak ajaji ning nyatane bapakmu ki mung batur wong ora noleh karo githoke lho sampean ki ya ora noleh karo githoke kok lho iso ngono aku ki ratu napa
Nek biyen ora tak coblos ya ora dadi ratu kowe kok. Ngarep dicoblos kowe kok bingunge. Malah mlayu-mlayu. Omongan apa, Gong? Ora, Ding. Ketrucut ya aku. Kelingan apa mboten sakniki? Jaman sampean ajeng nyalonke mbiyen ngoyak-oyak aku lek ku ndelik nang ngisor meja barang digoleki, diwalik mejane. Lek ku ndelik nang tengah alas gawe kontrakan dhewe. Lek ku bangun dirubuhke. Sesuk coblosen aku, Gong, ngono kuwi. Kaya ngono kuwi, Wis cekak gampang rasakean grom sing tanpa guna. Ora patut ing ngatasing ana ing Pasewakan Agung kok nganti darta kaya ngene. Lan persajan wayanane Semar arep bangun kayangan iki, aku sing ora trima. Semar ki mung derajat apa mung arep bangun kayangan. Mula nek Petro ora trima Semar tak elek. Saiki nganggo cara sing merwira. Lho, lah kersane pripun kersane? Ayo, matu njaba, golek papan sing jemat. Wah, lah ngejaglut ayo tak ladeni bol. Matu njaba. Ya, matu njaba. Matu njaba. Harus maning jajalan kan bawane bis larat. Udara kanane kok dadi kaya mangkin Kuku Prabu Baladéwa lan Petruk malah padha sulaya rembug. Piye Werkudara? Wah, wis ben Baladéwa kakangku ya duwe adeg-adeg dhewe. Pancen aku ya wis supriya karo Baladéwa kakangku. Kok lagak lakon lan lagiane beda kelawan padatan. Nanging aku ya percaya Petruk kae wis gerang. Mestine iso ngrampungi perkara iki. Ya banjur bab ngene Kakang Semar bakal mbangun kayangan dibantu. Wah, disenguyung sawutuhe. Ngelingono Semar ki momong para Pandhawa kuwi bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Wis nganti ora bisa diitung lelabuhane Semar. Mula Pandhawa wajib mbantu nek perlu Werkudara saguh dadi tombok. Nadyan Arjuna inggih makaten Prabu sagah mbiyantu dhateng sedaya bot kerepotanipun Kakang Semar. Senadyan ingkang rai kembar ugi sagah bantu Prabu, ingkang rai kembar ugi sagah bantu Prabu. Ya Yayi kang mengkono sumengko. Yen kahanane ngamarta wis sayem tumuli tedhak ing Karang Kadempel Yayi. Nanging saiki si adi wae supaya metu njaba awat-awatono Petruk lan Bagong. Lan Koko Prabu ing Mandura ingkang wigati para kawula kang ora ngerti marang pojok lereting lelakon aja nganti kasempyok Yayi. Ya aku njaluk pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu, nyuwun pangestu Yayi. Surtiti ngati-ati lan aja nganti cidra ing ubaya ya Yayi.
manunggal dados prajurit utawi wadya bala negari Mandura. Kula inggih. Kula ingkang abdi pun tumenggung Panigasri Rikma cumadung dawuh sinuwun. Nadyan ingkang abdi pun tumenggung Tirta Taman. Inggih cumadung dawuh. Kula inggih cumadung dawuh kula inggih nyameh. Hei, bocah prajurit kabeh wae. Ingsun nedha nrimo banget dene kowe kabeh padha gelem tak dadekke wadya balaku. Sing tegese saya mimbuhi kekuatane negara Mandura. Lan kowe padha tak kanthi menyang negara Ngamarta iki, sejatine Prabu Baladewa iki mung bakal ngendhake lan ngelingke marang para Pandhawa aja nganti mbiyantu marang gegayane Semar Badranaya. Nggone bakal bangun kayangan merga sing kudune bangun kayangan kuwi pukulun Hyang Jagat Girinata sing pinangka dadi ratu-ratuning dewa ing kayangan. Dadi Semar yen arep bangun kayangan ki dianggepnya hak wonange pukulun Brara Guru. Nanging iki mau malah ana sowane Punakan Petruk Kanthong Bolong sing dikongkon karo Semar satemahku dadi sulaya rembo karo Petruk. Malah ing atase mung derajate Petruk wani nyecamah nata Mandura. Mula Petruk saiki prapekana Petruk kon bali ning Karang Kadempel nanging yen ora gelem bali mangsa borong dikrenah patine wae. Nggih, estuaken dawuh. Lajeng mangkat kula benjang punapa ketang cara litang sambung para mangkat dina iki nggih, estuaken dawuh.
Wah. As. Ah. Ah. Wah. As. Oh. Waduh. Waduh. Aduh. Rapopo. As. Nhìn ngại nhau mà nhục nghe nghe sự bình an nhé nó bình an nhé bình an bạn nhé nhìn nó người nhá nhảy ở mặt nhạc nè Katut kaca kinen mapakarka suta Dagawira Kresna muji sakti nira Petruk kantong bolong iki nggih bakti kula nggih bakti kula katur nggih Ndara Garutkaca Ndara Antarja Ndara Antasena ya tak tampa Petruk ya tak tampa Petruk truk tak tampa sorry telat nonton limbukan Petruk ana apa jenengan kok dadak takon barang ki niki wae panjenengan mestine nggih pun sami prisa nek kula sowan sinuwun punta wigatine kula dikengen bapak sing ajeng bangun kayangan lah sinuwun punta ndara-ndara Pandhawa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel nek niki wau ora wonten rawuh sinuwun Mandura to lah sajae sinuwun Mandura mboten sarujuk nek Kyaine Semar badhe bangun kayangan lah kula padu rame nganti terus tantang-tantangan terus medal Jawi niki nanging sareng kula medal Jawi kok nika sinuwun Mandura malah nggawa wadyabala ning saiki kok prajurite beda nggih beda piye Petruk lah nggih sing empun-empun ki nek sinuwun Baladewa mestine nggawa Patih Pragota nek mboten nggih ngejak putrane Ndara Wisata neng niki sing digawa kok prajurit sabrang aneh to tur sing wis-wis ngoten niki sinuwun Mandura mesti terus ngawe para putra kados Ndara Gatot Ndara Antarja Ndara Antasena
Kok niki ndengaren para putra mboten manunggal kalih mriku? Iya, Petruk. Aku ya mung manut karo wiguhe Dimas Antasena. Lho, napa ngoten to, Ndara Antasena? Iya, Petruk. Aku ya wis nggraita kok Pakde Mandura saiki rada aneh. Tur kae kok sing digawa ketoke dudu prajurit Mandura. Lah nggih. Napa sakniki ngrekrut anyaran terus ganti rombongan? Ayo mbok menawa magic mau lho, Truk. Mbok menawa sulapan terus apa wadyabalane di apa jenenge di apa disulap dadi sabrang-sabrang kaya ngono. Ya ora, Gong. Lah terus niki pripun niku? Nek kula wae jane mboten wedi, kula nggih mboten ajri kalian Sunan Mandura wong pathokane kula niku watone kula bener sapa wae tak waneni. Pripun, Ndara? Wis saiki ngene aja sumelang. Kowe tak ewangi, Truk. Wadyabala kae mengko tak tandangani sak sedulur. Neng mengko nek Pakde Mandura maju kowe sing ngadepi. Oh, nggih. Ngaten niku nggih. Siap-siap. Monggo, monggo. Monggo mriko, Ndara. Gong, yo. Katriku mulung mangrempak Purta koreka kiri Dananggono gawe gelar Oh ngalah dalah Aduh sing tak goleki punakawan Petruk ning sing methuke aku kok beda. Kowe sapa? Kowe takon karo aku jenengku Antasena. Kowe sapa kowe? Aku prajurit anyaran negara Mandura. Jenengku Tumenggung Manik Pamegatrima. Kowe lah tenan. Pakde Mandura ngrekrut wong anyaran. Antasena. Kowe sumingkira sing jeneng Petruk ndi? Tanggone gatheng sirahe sumingkira. Sumingkir piye? Petruk kae nadyan mengkono nanging kae iki abdi kinasih. Mula nek kowe arep ngrenapatine Petruk ayo adepono Antasena dhisik wah ngemping loro genjah pati. Wani dening aku, apamu sing tak udeni babu areng ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu ayo. Kak polahmu tak ladeni.
Oh. Mati. Oh, dia. Kok ya ora lunga iki lho. Melayu. Ayo. Waduh mati tenan. Wajan. Sawa Gatotkaca sawa Tirta Taman Madun Gah edian Lagi nek dito iki. Wah iki perkara iki ngene pisan. Waduh. Bare iki sok ini. Lah, itu iki. Wah. Nganggo takon. Sapa ya sing durung maju ya? Sapa sing durung maju mrene? Inggih, wonten dawuh. Wonten dawuh menapa, Mbah? Alah iki meneh wong iki meneh. Bosen aku leh nyawang kowe. Mbah to ya aja kaya ngono kuwi to, Mbah. Aku ki ya elek-elek kaya ngene iki prajurit. Ora keteng aku seneng gelut sing cara alus. Nek aku ki ya prajurit lho, Mbah. Ora sok beda-bedake. Cek nang ki jane siapa ta? Iya jenengku ki Mamat. Siapa? Mamat. Ya kana maju kana nek iso nek ngundurke. Kamu surah merata jaya merata imbangin padha-padha. Wah biar jiger mengarak ngliwati aku salto. Ayo endi sapa sing mani maju musuh karo aku. Tiban tangan kurang geletak ning kasur babut. Aja takon dosa. Ya tobat sapa kae iso mabur. Ketoke iki asik banget. Ana pengalaman baru neng dhuwur. Amusra merata, wow. Oh my god. Sapa Mas?
Ora dikedhuk ora. Mula kurang ajar iki. Bantu kok iso kaya dampu banget ki. Sapa meneh ayo kene meng weruh aku do gila to. Kose. Selamat malam, Mat. Sapa kowe? Aku Antasena, kowe sapa? Sapa? Antasena. Sapa? Antasena. Mas Sena to. Wis mbiyen kuwi dagelan lawas. Ya ora apa-apa ditokke meneh. Ora apa-apa. Biasane ya tak petuk nganggo motor to. Ayo to. Yuk Mas. Esuk-esukan wis. Serangan fajar. Ora masalah. Ayo. Wis separuh harga wis to ayo. Aku apa kowe sing tekaning pati? Ngopo iki? Gelut no Mas. Ayo yuk. Ayo. Senengan kok ala bagus ya. Dan bagus banget Mas Antasena aku. Ya aku tak ngledak ya. Heeh, gledak oh. Biajirut. Gedeng aku nek ngene iki meng PHP, senengane PHP. Tiwas ngechat bel meng di PHP. Aduh dawa banget. Ngopo iki sapa to iki? Aku Mamat, Mas. Ya ampun dawa banget marake kelingan sing ora-ora lho. Apa? Kuwi lho Mas dawa banget. Iki apa? Heeh. Iki wis gawan lair. Lah kepiye? Maju perang, Mas. Perang Perang. Kowe sapa? Petruk. Ayam mesra merata jaya meratai bangen pada-pada. Aku nek banjir iki cangkemku mencu-mencu e. Mbok wis kono mundur wae kono. Aja no Mas, aku ki le maju semangat-semangat ngene. Waktune iki lho, waktune dhewe ngene. Oh, iya. Ora masalah wis lah. Suwen iki nek ora. Kuwi kok ngono kuwi oma. Apa, Gong? Perus. Ora koyo ngono kuwi kono mundur wae kono. Mas Judeng musuhe Sinuwun Mandura. Ya tak maju e, Gong. Santai wae. Iki yo. Truk maju tenan to, Truk? Heeh, iki maju iki. Sagawane rono kan ora kunangan sapa-sapa. Anggere seneng kene wis aman wae ora kunangan sapa. Kowe mu. Arep ngopo kowe sak? Habis pasukanku wisan. Matur karo Sinuwun Prabu Baladewa. Harus mana jajalan dari bawahnya belas anak Petro. Harus mana jajalan dari bawahnya belas anak Petro Marwiro tenan wani maju ngadewi Prabu Baladewa. Ora wani dudu Petro tanganane. Ayo jare mau nantang aku, ayo Mas. Padangan wani, petengan ya wani, rupa wani, jembar ya wani. Gugu karepe dhewe tapke nyawa ayo ngejak pirang dina tak ladeni wae. Biar kowe awas tancep ki jotos kidule. Koprol ke. Waduh. Kuat motor. Yo, sabar to. Wis mari jalan kene bae blis hat.
Out. Jebloke. Waduh. Hut. Padiake. Ya. Iso aku nek main konstitutan. Tanda ucap seneng. Biar. Ayo sambato kuwi bol. Rene bol. Wah, mat. Wah, syukur kowe ayo. Awas pubenge jegloke meneh. Wis. Di atas. Modar kowe arep ngopo? Waduh. Ayo sambato. Jatoso. Ora apa-apa mburi wae. Nyoh. Sirah. Nenggala. Nenggalane endi nenggala? Wah, mati. Ah. Wah. Wah. Wah, kayak kok tenan iki, Gong. Ngapa ya, Bro? Baladewa iki aneh lho iki. Aneh piye? Sing wis-wis nuwun Mandura ki nek gelut nek wis kepepet wis kalah ngono kae terus mesti muni Gelandang nenggala. Aku mau ora. Lah kowe iki nek ndi? Mbok ya aku mau. Ora ngetok ya aku mau ndelik. Ora nonton lehmu perang. Aku lagi harap nonton kok kowe wis pencolot memburi wis kalah. Neng iki mau ora muni ngono kuwi lho, Gong. Heeh. Heeh. Neng malah nyokot. Loh. Nyokot barang ki ya sok-sok diperlukan lho. Nyokot ki nek wis kepepet sok nyokot ya ora apa-apa. Ora ngono kuwi, Gong. Tenan iki nyokot tenan. Nyokot tenan. Nyokot genah dudu Baladewa. Ayo wadul Ndara Werkudara. Ayo wadul Ndara Werkudara. Petruk mlayu-mlayu ngopo? Durung tekan, durung ditancepke wis suwuk ngopo? Nggih. Bareng gelut kalih Sinuwun Mandura. Kalah apa menang kalah modale entek kok. Modale isih tak teruske kok. Nah, kalah. Nek jane iki urung kalah ning aneh. Aneh piye? Sinuwun Mandura niku nek Pancakara nek wis muni kepepet ngoten mesti terus muring-muring. Terus tekan jangan panos maning cacaran iblis banget. Sekolah terus muni gelandang nenggala ngono kuwi. Iya. Neng nek niki mboten. Lah piye? Niki apa jenenge? Baladewa perang neng kok nyokot kalih getak niku Baladewa cara ndi? Wah, jangkae. Biar kowe. Werkudara iki. Yo ayo. Ndi Petruk? Aku duwe perkara karo Petruk dudu karo Werkudara. Wah. Petruk mundur kalah. Kowe ngopo rene? Belani Petruk. Sebabe Petruk wong kleru kok belane iki kepiye? Wah, Petruk muni. Kowe ora ngetokke nenggala, kowe malah nyokot. Wah. Petruk kae wong dobos tak ada di. Petruk kae gawe-gawe. Petruk kae mau ngomong kosong. Wah, nek di papan sing jeneng Baladewa ki mesti ora tau pisah bareng karo patihmu Praguta. Nek ora karo Praguta ya karo Wisata. Dina iki ora, dina iki tak tinggal ning omah. Wah, Praguta nendi? Praguta lara.
Lara pikir ora melu. Wisata nendi dolan mancing. Wisata mancing. Wah, genah iki Baladewa palsu. Waduh. Waduh. Utara. Wah. Aduh. Waduh. Wah, ora mlayu. Ah. Oh, dalah tenan. Ora urung aku Badar ya. Aku mung sadurunge mundi dawuhe Pandya Betari Durga supaya aku ngiri godha para pendhaja nganti padha bantu Yai Semar gone bakal bangun kayangan. Aku supaya memba dadi Prabu Baladewa. Ning nyatane Badar, waduh. Mongko yen aku maju meneh ora urung ya mung kalah kewirangan. Prayogane aku tak bali lelakon iki tak aturke ngersane Pandya Betari Durga. Dan Ndara Werkudara matur sembah nuwun ingkang kathah menika sampun dibiyantu anggen kula ngunduraken Prawadyabala saking wirangan Petro omong apa. Nggih, ngapunten kula niku terbawa suasanae. Kula pengen nge-MC. Bagong nanti mbok kirangan ngangkring yae. Senengke wae iki bocah ngintal-ngintil nanti wae. Yo. Matur sembah nuwun lan tujune niki wau Ndara Werkudara kersa tumandang kudune. Lho, pita ki? Pita ki? Werkudara pita ki? Tujune jenengan wau kersa tumandang. Iya. Lah rak apa to sinuwun Baladewa niku ngomong gadungan palsu. Niku wau kedadian saking magic. Nyatane bareng diajar Ndara Werkudara banjur Badar perjineman Jaramaya. Iya, Petruk. Aku kawit mau ya wis Subriya Baladewa aneh. Neng aku gumun kok dadi Badar Jaramaya. Wah, Antasena. Antasena rene. Pita ki? Piye, Pak? Kok ngendi? Jajan. Ra masalah to. Tokoh sampingan kowe kok aku ki. Tak jajan sik ora kleru kok. Antasena. Ayo iki Jaramaya iki mesti ana sing kongkon. Sing kongkon sapa? Lah nek dinalar saiki. Jaramaya iki andane Pandya Betari Durga mestine sing kongkon ya kuwi. Dadi cara tembunge saiki iki melu nunggangi perkara iki mbebuthek banyu bening ngono. Wah, banjur piye? Kok terus piye to ki? Ayo saiki gandeng amarta wis tentrem Petrus saiki dawuhi supaya dhisik laku bali ning Karang Kadempel. Bapak karo Pak Desami ajilan Paman Arjuna banjur nunggu supaya padha rawuh ning Karang Kadempel ning aja bali. Ning aja lali ning. Aja lali Siwa Prabu Punta supaya ngasta pusaka telu ya kuwi Pustaka Jimat Kalimasada, Payung Tunggul Naga karo Tumbak Karawelang. Merga kuwi sing uga kanggo srana Kyaine Semar nggone bakal mbangun kayangan. Yo. Wis kono Pak, gek tata-tata budal ning Karang Kadempel, Petruk kon bali dhisik. Kondene negara Ngamarta mengko tak tunggune karo dulur-dulurku. Wah, yo, Petruk. Nun, kowe dhisik ana laku bali dhisik. Mengko aku lan Punta Aji kakangku banjur sumusul ing Karang Kadempel. Nggih, ngestoaken dawuh nyuwun pamit, nyuwun pangestu matur sembah nuwun, Ndara.
Andrenggang puspitorum kasiring samirana mri sekar kadok ngas kadanyo maweh raras retnaning griya Ung aja-laju sangayu palungguhan ulun marmane Kakang Narada ulun wiji mangarsa yekti nedya ulun kanthi angrumpaka timbuling gara-gara ingkang kagiri-giri kawah candra dimukalir kinebur Kakang baya punapi kang dados tuk sumbering kanang gara-gara Kakang Narada. Merekancong Adi Guru. Gara-gara ingkang niku jane kapirang dados tigang perkawis. Tigang perkawis. Menapa kemawon? Sepisan. Gara-gara saged dipun timbulaken saking titah ingkang nedheng gentur teki. Umpamanipun, contonipun nalika lampahan Arjuna Wiwaha jaman semanten sang Begawan ciptane ingkang tapa wonten Guwa Pamintaraga, cipta ati ning kuwi wening. Nek pancen pengen wening atine mlebu Guwa Mintaraga, minta nyuwun raga pun mestani awak. Nyuwun marang ngersane Pangeran mrih kareksa ing reh keslametane. Menika sepisan salajengipun kaping kalih gara-gara dipun timbulaken saking titah ingkang nedheng mubal kamurkanipun. Contonipun dok nalika mubaling Prabu Dasamuka. Menika saged nimbulaken punang gara-gara ugi kaping 3. Gara-gara mboten dipun sebabaken saking titah ingkang gentur tapane, gara-gara mboten dipun timbulaken saking titah ingkang murka, nanging gara-gara malah dipun timbulaken saking dewa.
Dewanipun ingkang kleru tumindakipun la duka menika. Apa pancen kleru tenan apa pancen sengaja kleru? Lajeng yen saking wawasanipun Kakang Narada, gara-gara tigang perkawis menika kula lajeng angka ingkang kaping pinten Kakang? Angka 3. Yen mekaten gara-gara saking pakartinipun dewa. Lah nggih. Lajeng dewa sinten? Paduka Adi Guru piyambak. Paduka Adi Guru piyambak. Lho Kakang Narada kok saged mestani dateng ulun. Lah nggih. Krana Adi Guru menika sejatosipun sri kalian Kakang Semar. Lah duka kok Adi Guru saged sengit gething kalian Kakang Semar menika sebabipun menapa? Mau kadosipun Kakang Semar nggih mboten damel kapitunan, mboten damel perkawis kalian Adi Guru. Nanging Adi Guru sing golek-golek dadane perkara. Nggih napa mboten Adi Guru? Nggih Kakang. Malah sisan damel kula dadaki. Krana selaginipun Semar menika tasih gesang, tiyang menika sami nglewar. Anggenipun sami nyembah dhateng ulun. Lho, ingkang dipun kersangan Adi Guru menika ados pundi? Kala lajeng wonten pangandikan bilih titah tiyang menika sami nglewar ngawur dhateng panembahanipun Kakang. Sesembahanipun jagat raya menika namung dhateng Bathara Guru. Wonten boten wonten sanesipun. Lho, lah mangke riyen. Sesembahanipun jagat raya menika inggih ingkang nyipta jagat raya saisine. Inggih menika Gusti ingkang Maha Agung. Lah kok dadi Adi Guru malah ngoten. Inggih, namung Bathara Guru panguwasa tunggal donya prapteng akhir mila selagine Semar niku tasih urip. Nggih Semar niku sing giring manungsa supaya padha bekti nindakaken limang wanci jroning sedina sewengi. Terus do dikandhani wong sugih kudu padha andum rejekine marang sing miskin utawa ingkang dipun westani zakat fitrah. Banjur sing waras wiris malah kon nindakake kudu poso. Lah mekaten menika yaktine namung giring manungsa supados sami nyembah marang pangeran. Lah prekencong. Lah nggih pun leres Kakang Semar niku, Dik. Yen manembah jati namung dumateng zat ingkang murwengdat Gusti ingkang Maha Nasa boten saged. Sesembahan jati menika inggih namung kula namung Bathara Guru ingkang wajib disembah. Oh lah yo lodoyo lodo apa? Wah lah iki angel tenan iki sing marake ruwet nggih wonten mriki menika. Lah Adi Guru pangandikanipun lan lekasipun Adi Guru menika mangke tartemtu badhe dawa buntute. Kirang bejo sisip semiripun Paduka Adi Guru malah badhe sinura ing jagat. Krana Paduka malah damel geger eling lho Adi Guru eling. Paduka menika ratu-ratuning dewa. Dados tumindak sapetanken dika saklimah menika kedah sanget kangge tepa palupi para titah. Lah yen Adi Guru ning mangke nyimpang saking bebener angger-angger kaya ngene iki walah lajeng kados pundi jagat menika. Nanging ulun menika gadah panguwasa. Lah iki saya ora cocok iki. Ora sarujuk leres. Nggih leres Adi Guru nggadahi panguwasa menika leres. Nanging panguwasa niku mboten kangge nguasani, nanging kangge ngayomi. Tur malih yen perkawis niki nek nganti Kakang Semar ora trima terus munggah ning kayangan terus adol jamu. Sinten sing ajeng tumbas? Wasipun perkawis menika kula mboten sarujuk. Dados yen wonten menapa-napa kula tunggak waru tunggak dadap ora melu-melu ora melu nggarap. Dados yen Adi Guru mangke nampi wewelak manggo dhewe Adi Guru. Kakyat risang kapirangu dirangkul kirempet kempet dosaretaning bawana. Kathah-kathah pangandikanipun Kakang Narada menika malah nginung kalian ulun ya Bathara Guru. Wasipun yen Kakang Narada mboten ngayogani kenging medhak ing Marcapada. Medhak ing Marcapada kados pundi? Kakang Narada ulun copot kalenggan dewa. Lah rak tenan to. Wis iki mesti kena pengaruh. Lah akhire ketekan wong wedok siji kae kok mesti gampang kena godhok. Nggih pun, ora dadi dewa ya ora masalah. Ning mang titeni mawon ala niku mboten badhe tumama ing becik.
Pukulun kados pundi menika kula naroda sajaipun malah lajeng kagol penggalipun. Ya wis ben wae. Kayangan Suralaya ora nganggo Kakang Narada boya dadi ngopo. Nanging Durga nalika semana ulun dawuh marang jeneng kita supaya giri godha marang para Pandhawa supaya aja nganti bantu marang gegayahane Kakang Semar ku kepiye. Pukulun nalika semanten kula sampun dawuh kalian Perjineman Jaramaya supados memba dados nata mandura Prabu Baladewa. Nanging nyatanipun gagar wigar tanpa karya cadung duka Pukulun. Durga, kita iku amung ulun dawuhi kaya mangkono wae, nyatane mboya bisa ngrampungi gawe. Nggih nyuwun pangapunten Pukulun. Nyatanipun para Pandhawa boten saged dipun pengaruhi. Cadung duka kula kedah kedawan pripun nderek. Pukulun nyuwun lintu menapa? Ya wis. Mboya dadi ngopo kabeh iki nedya ulun dadaki. Nanging saka panduka ulun iki Kakang Semar mesti wis krasa kalamun ulun sedya gagalake nggone bakal mbangun kayangan kang mengkono. Bathara Indra, nggih wonten dawuh Rama Pukulun. Dawuh napa Durandara ngawekani ento Kakang Semar ora nrimake bab perkara iki kang banjur munggah ana ing kayangan dewa-dewa supaya siaga ngadepi. Nggih ngestoaken dawuh Pukulun. Nyuwun pamit surtiti ati-ati. Durga, Kula wonten dawuh. sawetara wektu mboya ketemu sejatine ulun kapang marang kita. Lah rak ngaten lajeng kebah-bah Juh. Apa to? Batu-batu dadi salting aku nek ngono kuwi. Lajeng keparingipun kados pundi? Bakune sawetara kita ngancani marang ulun. Inggih siap. Monggo kula dherekaken Pukulun monggo. Jangkang grus resumbar katarwatar bumi kunjing waludo kuntur ketuk ngestung ora jagat mane raja dewaku kadhaipun Kakang Nyai Prabu Jaya Sudirga. Nggih Kakang Prabu Jaya Sudarga wonten dawuh kados pundi? Yai, mulane Siadi tak kanthi bakal marepun ing Karang Kadempel merga nalika semanapun Kakang Antuk Wangsit Sasmita ingkang tak tampa pun Kakang lan Siadi bakal langgeng Hanjayeng Bawana ambane negara ing Pulung Kedah Kencana nanging seranane negara kudu dianani tumbal wadal. Lajeng tumbalipun menapa Koko Prabu? Tumbale ora ana liya ya mung wong sing dianggep pamong agung. Wong sing dianggep pustaka bisa kandha jimat bisa ngucap ya kuwi Semar Badranaya sing jare uga dadi pamong ing para kang suci pamong ing Trahwita Radya. Yai kula wonten dawuh iki wis meh ngancik laladan Karang Kadempel kaslakna to ing rasaku kepengin boyong Semar yen sekirane ana ingkang ngalang-alangi Karang Kadempel didadake Karang Abang. Nggih yen mekaten monggo kula dherekaken. Ayo Hai dikelak lagune. Nggih monggo kula dherekaken Kakang. Ayo kancana